Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggil malih kalian channel Goang Rujak. Ceritane kepiye? Ceritane wipine didandani. Aja omong gitu ya mangkel aku. Pipi. Aja omong. Loh, iki kan gawe ngono. Gawe podium. Biasa gaweane podium-podiuman. Akeh tuh pasien iki, pasiene sokondi pejungan. Gemiungan biasa lengganan iki ya sih. Hari iki anggere. Wis suwi lagi renenah kok. Durung poso ngangkat. Engko wani mulih praktik. Heeh. Liwat betek. Berat. Pembiungan ki kepoh paling, kepoh itu. Wah, iso lore kepoh ya. Kepoh, guys. Kepoh ya, kepoh ado, sak lore watu. Sugih. Sak lore. Lore sugih. Sugih, tenanan. Nek desa sugih. Sak lore sugih, sak lore watu gong. Nek watu gong. Lore watu gong. Lore watu gong. Eh, watu gong iki aku jurak kikil, aku beran. Sakitu limberan. Sakitu limberan kikil. Lora semangkong. Kayak enak lewat mriki. Beran itu. Beran itu. Kayak dalane pun api oke. Rusak. Iki sing rotok lara sing titik. Apa inggal apa ngono? Inggal nih. Oh iya. Oh iku kesel. Salam. Salam dodo jagung, guys. Dodo jagung. Dino ora tau nganu kok. Jadi gak tau tani ndek. Iya, tanggo sangko. Sampeyan tok ae. Iku masak karo lewat siji lu. Ora koyo wong-wong kuwi pemain-pemain kurang-kurang pes. Nek enten ocek jagung kula nggih purun kok. Enten ngono ae. Ya, purun kula. Ngono ae. Wes kalau kali sapi wae. Sak 5000. Iya, sak 5000. Nek sak montor ki to. Nek diusung kuwi 8000. Dinisa-nisa 8000. Dadi sak kuwi burungane metu 13000. Iya, aku tak melok ya, Pi. Ben glowing ya. Ngono neh kowe melok. Lagi medun jurang kaya gulung gemak. Dalane wong bulaan kok kempot karo durono tinggal kok mulih iki. Gulaan borongkari nyater numpak truk e sinerjine sablopene dek kae ya saiki do ngono wong edo merantau ning bangunan dek anggere kan yo nyerang rono iki sing ijo uto iki alam ngono lek jago nah piye wong 10 dino ora mati duit ngelik duit gampangane sampai 1 juta ya cepet iki mari kecil terdengar dengan yang kau bisa. Kau sekali. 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 Kau Pirang-pirang tekstif. Lah sing akeh. Lah kok tekanane iki lho. Sing loncat. Ning kowe niki ya tuwiko suara. Long tekanane iki tandur iki ya modal 1 juta luweh dekat wonten kapas 3 sak. Iki gak marek neh berarti. Gas.
Itu malu sintetik tikus kok ini kok. Iya. Biasanya untuk ulang sak sang sak untuk telung. Telung sakai sakai enting. Pembulung pembulung pernah di. Pernah dirusak. Dirusak kok. Jaminannya tahu, tahu petis. Enak tamu. Siapa mbak yang lagi tahu peceren? Iye kabare. Kabare. Iye kabare. Sapa sing sakit kene rene? Sing kesel tak pijeti aku. Sing sakit dipijeti Mbah Guang. Yo. Aku cara mana iso lu enak ya. Malah pijet ngene iki angel kok. Iso bisa kok warah. Lu salah. Salah ngerat tak didendo. Pijet aku mau ada idak gelem. Remuk kabeh tidak idak. Jadi tiga desa bulan jadi ini baik. Tenggono mana apa panen diri biasa nih kono. Tiga desa kini kita lagi jauh. Di sini kita orang tahu kalau kini di sini kita biasa kalau buat misalnya apa apa. Jadi orang pas lewat kono pas enggak nonton apa nih? Sumpit. Di sini ada dangdutan nih. Biasanya aku sehari. Orang nih kono saya lagi dilek nih anu kalau. Saya manggone nanti jero. Ning etan dino. Nanti etan iki mlebu. Kalau bau gak enak enak slek ora kok enggak mlebu kok nek ngono kae nek omah lemah. Preparasi ya ana lemah ora tau kok ngono iki. Preparasi sing kuwi yang digoreng warung. Iku perutan ini kontraknya larang loh, kontraknya ini ya mungkin itu kontraknya 500 atau 400 makanan banyak, ya mungkin masalah kelaparan poli itu ya sepi iya, gue ini kami tinggal dengan ini bandung-bandung mari-mari ini walelelah, gue gak tertanggapan ini sudah guys desa 15 desa jadi 15 desa ya woy, sepengkong budiah Pemberian balong kare keruh karanganyar. Milenger pasung, milenger bogis. Milenger ini daerah Randung, goyang kono kuwi. Enek wong tegas desa kuwi kowe merak rono-rono ya kaliran sedodo-dodo saka wasi kuwi tetep ana di tangan wong ka oleh. Tingguan teman-teman ketemu ketemu kelompok kono kok. Bodho kuwi jenenge bodho. Nyame ngono jenenge. Iki goyang iki. Goyang. Oh, ana aku dodo ning kono iki. Tak kira iki ya tegas desa ngono kuwi ya. Sego kesah. Aku tak nah mangan tetep ning kono. Terus iku teman-teman lho. Oh, alah iya nggo. Tak pirang-pirang iki tak kira tak dipangan wong lho, Ga. Nang ploso kono luar. Itu dulu ploso. Ganyangi ngono jalukane Mbah Goyang kok enak-enak ae ganyang ning yo. Piye yo. Wis kondang. Taipan sedina suwi. Lah tek balongkar iki sing bancakan wong lanang kabeh, ngono ning sendang kono. Bancakan iki ngono ditinggali blas orang gowo ning lanang iki. Dadi iso walalalar iki walal aku dodol rono mulih digedhekan wong antep tok. Aku cek. Balongkar kan jadi wong. Heeh. Desa kuwi sing sing rapi iki nemberan. Rapi. Ki nek sego sakupa kutah kene. Kae itu. Masalahe apa? Ora kaya ning kene-kene iki ora-ora ngono. Rapi ya. Yen mbok Sri mosok dibuahi. Lah durung talang iki kan jere sing
nganu tangga desa le. Wong kono bener gak nggowo berkah. Iki cerita tentang tegas desa ya. Dewe desa mau acara kok. Desa. Tegas bumi ya bar. Kalau kaya kene iki sing ngundari wong kulo. Oh, ngono. Sing wong kono yo mulih wong tok. Duh. Tamane joli-jolan. Terus gendang sok nak karo kulo sing gede sok gendang wong kene sing kondangan. Genah ora carane ta. Aduh iki kok bal kuwi. Entar ora nek ngono ki malah cocok kerumunan. Kadengan wong pai kok dene ngono kuwi. Neng bu, neng mah yang, neng bu yang lo dia yang unuk kui, aku kia dodol, anggi kuki wah kau gak tuh saat ikonot tegas desa cah aku ini nganu betang kula tuh gak satu ku warung aku nih, aku penting nih kau nake sego, teman kali kan aku. Tegas desa sedekah bumi, dan neng randu belatung wi nganu, yo paduai, jul-julan keroyokan. Langsung jauh jauh wi. Nek nang randune sing asli nang randune asli kase iki kudune nek urape apa iki koro. Tegas desa ya jol nang murah pangan iki dhisik iki larang pangan yo enak ngono kuwi. Enak ngandhut kae. Nek iya. Enak ya. Nek kan sego mbek mbek balur. Oh iya. Desa-desa apa? Mbek payek sing atus ngono kae paling gak tegas. Terus tanggapannya ya beda-beda ya enek sing gak gelem ditanggapno. Nek kuwi nek nang kene ya nang pilang ya tanggapane kudune tayub. Tayub pokoke. Tayub kudune gendenge iki ngono rujak jeruk. Jeruk. Kembang jeruk iya kembang jeruk. Orang enek kembang jeruk jadi danyange murid tuwa. Ala wong iki mitos sing kuwi. Ala padune wong nom-nom kuwi rek. Sing mring-mring wong nom-nom. Demabuk. Enggono mono gak enek tontonane blas dulu blas desa. Aku pisan krawitan. Krawitan. Oh nek blasan iki krawitan, buarungan. Sing di anak sekolah kuwi desa iki kan modele ngono. Iku kanca-kancane mesti do ngebyuk pemakan berarti serica-rica lho. Ibu Ani bingung. Ibu Ani bingung nih saiki. Wah, iki lho, tegas desa pilang kene ambek ora kilang tok. Nek aku ambek bodoh malah rame tegas desa. Nek aku gempang kok gak tak masakno. Tagene rujak. Tagene rujak kancane kancane rekan. Nek ngono gak ora ada ngono di sak tok. Padha ae. Wiwit dhisik kancane mau ya. Nang luar negeri yo ora enak. Pas jaman cilikanku kok gak enak ngono le ta. Ta saiki. Kowe ora tau nang omah kok. Pas jaman cilikane awake dhewe ngene iki kan gak enak ngono kuwi ya. Tegas desa saiki modele kan tegas desa diundang kabeh. Diundang kan jane sekolah. Kancane sekolah. Piye mau gak mau yo tetep teko. Nek koyo iki di kancoke yo bingung le teko. Ciri cari cana bebek. Mulai kasih mengkong bebek, kalau punya tak kok. Dibeli nawa kebu keluar. Malah ditumbuk wilayah jasa ini. Ini nak jenis lagi ciri nak ketoprak. Iya ketoprak ini. Ini nak ketoprak. Ngidung sambi. Ini tarian waktu ini, ini tontonan jangan jadi tarian waktu ini. Tapi suka rela. Suka rela. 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 Suka rela. Tapi sing. Rela. Bos-bos gede-gede itu yuk. Pasti rotor. Wede. Ini kan akeh kui, akeh toko-toko gede, akeh kantor-kantor kui. Oke. Dan gunaku warganya mau saya kepapak. Cerita gas desa ya. Saya kepapak. Kena kita gas desa bilang ini mewah dananya untuk wadah-wadah puluh-puluhan juta kok. Uang saya kepapak ini ditarik lah sukarela untuk bingung. Bilang soapan bilang. Iya kesana warganya. Jemur pon paling besi tontonan kesana warganya. Udah dupanen. Itu udah terus dibanderol 100 ya ya. Lah yo babar pisang. Itu sak kami tuan kan. Saya ketemu dingin. Siapa tahu enak yo nang kene nang bilang 10.000. 10.000 lah sing kelas ngene iki. Lah kowe sing kantor-kantor kuwi yo tariane paling ora 500.
200 sing dhewe mayup kuwi. Makane anggel ning tegas desa ya war. Ya 200 paling bojo 100 kakak. Nggo nang raya apa mesti karek nggo tontonan aja mesakno wargane. Tapi iki acarane apa ya penakat. Anu wargane setuju kok ora dikon dene. Ora iki kelompokno modele. Lah terus kelompokno modele perwakilan iki ya ora penak iki jan. Iya. Kudune ya kami tuwa ya nekane kok kumpul wargane kabeh. Iya lah, setuju kok ora nanggap iki. Masa ora ya. Anu pas nekane nganu gandane larang sangkono kon biayai sapa. Tak kon nanggap aku. Yo, Wes cerita tentang tegas desa. Sedekah bumi. Saiku sum sedekah bumi. Cerita sedekah bumi karo sampun nggih, sekian dulu cerita malame Mbah Guang and Lenani. Mugi pemirsa sedaya sami sehat nggih sing nonton semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.